Gue Arif gue. Arif. Gue Arif lo. Di sini wah saya Semeru ini itu lo. Belain gue. Bang Bario. Cek coba nih. Siapa namanya? Guru gue dari Nara. Ini Nara. Boleh enten jadian opo-opo Semeru ini metik lo. Ini ngajeng. Endose Mbah Marican jeneng meneh kok. Nggih. Mbah Marican gede. Londa, ya kan Semeru kono, iki Semeru sing ngene iki. Ya sing jenenge sing Kabare wae sing iki Swiss. Nggih. Kalih es krim ngono. Wis rasa iki lho. Oh, tasih. Mau naik apa? Turun. Mbah siapa? Mbah Bario. Kopi bareng Mbah Bario. Monggo, Pak. Kopinya, kopi Semeru. Kopi Semeru ditar. Tubuh kopi Robusta Semeru. Adem. Bisa. Enggak. Hah? Ani enggak. Pasirnya ben. Hangat. Kopi dulu mantap kopi lereng Semeru. Enggak. Mau pulang. Yeah.